Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita sih mukaddimah. Tinggal rong lembar. Mukaddimah tentang taktik pengambilan hukum manakala terjadi khilaf. Manakala terjadi khilaf, maka hukum yang kuat adalah asah. Nanti terus azhar, kemudian terus masyhur, terus sahih. Itu tata cara pengambilan hukum manakala terjadi khilaf. Memakai hukum apa? Hukum al-asahhu. Bismillahirrahmanirrahim. Hawa haisu akulu lan sekirane ngucap sapa ingsun, ngendika sapa ingsun musonet. Al-madhhabu utai madhab iku faminat tariqa ini, mongko saking tariqa ini dua jalan. Awit turuk iya tau biru-biru jalur atau jalan. Wahya hudiat turuk jamak soko tariq iku ikhtilaful ashabi. Iku ikhtilaful ashabi, ikhtilaf sengketa hukum, khilaf sengketa hukum yang piro-piro konco ningsun. Makanya ulama pirang-pirang paham pendapatnya. Fi hikayatil madhabin, dalam hikayah cerita ning madhab. Ka anyuhki kaya yenta nyeritakan sapa ba'duhum sebagian al-ashab. Nyeritakan fil mas'alatin, dalam masalah. Ceritakan kaul lain ing dua kaul, au wajah ini atau dua wajah. Liman tumrape wong takut dama kang wis kesebut disit nang luhur, kang wis disit sopoman. Wayak ta'ulan memastikan sopo ba'duhum sebagian ashab. Bi ahadihima kelawan salah sijine kaul lain ini atau wajah ini. Sumar rajihu tumuli utawi kol kang rajah. Khabarin nanti ya. Iku alladhi kaul atau perkara. Abbaro kang gawe takbir sapa musanib nganhu saking alladhi. Bil madhabi kelawan madhab. Ima tarikul kot'i onokalani cara memastikan. Awil muaf, awil muafiki atau meduki laha maring. Kok balik ke maring tarik matan dadi. Set. Balik nama ring masalah. Laha kadue masalah. Nyatani min tarikil khilafi saking tarik dalan khilaf. Awil mukhalifi atawa perkorokan nulayani mengkhilafkan. Gen, kok kembali ke maring tarikul qatmi ya. Gen, saya ulang lagi. Ada kepenak. Gen. Laha maring masalah. Masalah khilaf. Kama ke perkara saya haru kang bakal pertelo sok opoman. Fil masailin, dalam biro-biro masalah. Wamalan perkara kila kang den ucapakan opoman. Min anna muradahu saking teman setune perkara kang den karepaken musonep. Singkatan musonep anggo sod.
iku al awalu kaul yang pertama. Wa annahu al aglabu, wa annahu lan teman setune al awalu iku al aglabu kaul kang umum moto kang kaprah. Utawi anna muradahu al awali anu aglab iku mamnuun dan tolak dalam hukum. Jadi hukum aglab umume ora bisa menjadi ketetapan hukum yang pasti. Wa haitsu aqulu lan sekirane ngucap ngendika sapa ingsun annasa ing nas dimaknani annasu utainas iku fawa mongko tawin nas iku nasu syafi'i nasi imam syafi'i rahimamu koparing melas asihu ing syafi'i sopallah gustallah waya kunulan ono oneku hunaka ono ing kono panggonan muka biluhu ono kalimatnya namburine rasa bingung ay muka biluhu tegese bandingan ing nas apa sing yakunu wajhun wajah do'ifun kang do'if manakala ada ketetapan hukum yang pengambilannya dari lawaning nas niku adalah sangat lemah aw aku lotong ngucap sepengsun mukharrajun kalimat mukharrajun perkara kang den tokaken rone di fathah Ba'in patah tamin humang kanang kasar soros mamaf ngulin kami selimun tador muhorrij pongkang ngetokakan muhorrij perkorokang dentokakan dentokakan min nasin saking nas lahu kadwe syafi'i lahu kadwe syafi'i fi nadiril mas'alati ing dalam contoning masalah cara basa Jawa Timur tondene masalah pepadaning masalah layuk malu kang ora den amalaken apa bihi mukharraj mukharraj niku perkara yang keluar dari nas hukum yang keluar dari nas iku layuk malu bih tidak boleh diamalaken wa haitsu aqulu lan sekirane ngucap ngendika sapa ingsun al jadida ing kalal kaul jadid fal qadimu mongkote kaul qadim iku khilafuhu pertentangan dengan jadid maka dari sekian banyak madhab hanya madhab Syafi'i yang paling jembar karena Syafi'i punya dua kaul ini keterangannya beda dengan kitab yang lain anggen-anggen kitab Syarhul Muhadzab waktu Imam Syafi'i nanggone Damaskus Suriah ngarang kitab niku disebut kitab Kaul Qadim tapi setelah Imam Syafi'i hijrah maring Mesir ngarang kitab maning itu disebut Kaul Jadid manakala ada masalah hukum tidak ditemukan nanggone madhab Syafi'i cari carilah kaul qadim ada ndak kaul jadid itu yang disebut kitab-kitab al-um sing dikarang nanggone daerah Mesir kaul qadim yang dikarang nang Damaskus tapi ada kaul lain antara Irak dan Mesir niku memang khilaf nenggon niku wa haitsu aqulu lan sekirane ngucap sapa ingsun al jadida ing kaul jadid manakala nanggon madzhab Syafi'i tidak ditemukan ketetapan Imam Syafi'i adalah nganggo kaul jadid
Apabila tidak ada di kaul jadid, maka hendaknya mencari di kaul qadim. Belum diperkenankan intiqalul madhab, belum diperbolehkan pindah madhab sebelum mencari dulu di dalam kaul qadimnya Imam Syafi'i. Fal qadimu mongkote kaul qadim iku khilafuhu, nulayani atau menentang al jadid. Awil qadima atau akulu al qadima atau ing kaul qadim, au fi kauli qadimin atau in dalam kaulin atau in dalam kaul qadimin kang qadim. Fal jadidu mongkote kaul jadid iku khilafuhu, menentang atau perlawanan dengan al-qadim. Wal-qadimu lanakannya keterangannya beda karo nanggane kitab Syarhul Muhadzab, kitabul majmu' Imam Nawawi. Nawawi ini kita ngeriki wal-qadimu utai kal-qadim iku ma makolah makolah, tulisan-tulisan kitab kola kang ngendikaken huing masoko Syafi'i Imam Syafi'i radya mukong widani sopallah kustallah ngan kusaking Syafi'i bil hiraki ana ing daerah Irak. Iki bedane hikayah teng mriki. Adapun wal jadidu taikal jadid iku ma kaul kala kang ngendikaken sapa Syafi'i hu ing ma bi Misra ana ing Mesir. Sekali lagi bahwa kaul qadime Imam Nawawi waktu Imam Syafi'i di daerah Irak. Setelah dia hijrah maring Mesir, baru di situ membuat kitab Al-Um, itulah yang memuat kaul-kaul jadid. Manakala dalam masalah hukum tidak ditemukan nanggone kaul jadid Imam Syafi'i, maka carilah nanggon kaul qadimnya Imam Syafi'i. Jangan dulu intiqalul madhab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal amalu alaihi wal amalu te pengamalan hukum tersebut iku ngalahi ngatasi kaul jadid. Illa fima kejopoin dalam perkara bayana. Mana apa? Tutup bayana ya. Yunabihu kang ngeling akan sapa Imam Syafi'i ngali ngatasi ma. Contohnya kaim tidak di waktil maghribi, kaya dene modot madaya mudu madan modot mulur. Mulai bahasa Jawa sering nembak-nembak bahasa Arab. Kaya delese diududna madaya mudu madan wa mudodan im tidak modot atau mulur. Kaim tidak di waktil maghribi, kau jenis modot atau mulure waktu maghrib sampai kapan? Ila maghribi syafakil akhmari, sampai temuko maring surupeng mega al akhmari kang abang. Niku sulit banget ditengeri habisnya waktu maghrib, lan waktu maghrib waktu yang sangat limit. Maka Imam Syafi'i memberikan kemurahan akhir yang waktu maghrib sampai gudul maghribi syafakil ahmad, sampai gudul surupeng mega kang abang. Fil qadimin dalam kaul qadim, kamaka keterangan saya dikang bakal tekom buryo poma. Wahai su aku lulan sekiranya ngendiko ngucap sopeng sun. Wakila lanten omaken opo kaza mengkono-mengkono akulu bahwa mongko utawi kil wakila ngarepe iku wajhun wajah do'ifun kang do'if. Wasohiku utai kaul kang soheh, awil asohu utai kaul otowo kaul kang luwih soheh, iku khilafuhu
Hune bali kemare wajhun ta'ibun. Iku khilafuhu nulayani atau menentang wajhun ta'ibun. Sampar ngerujuki sing bener. Tanpa diterang nasal kalau moco terkipi bener, aikune bener, sudah bisa dipahami. Tidak perlu dipahami, orang ini juga mukadimah, mengkor, nenanggon bab hukum, baru ada keterangan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haisu aqulu lan sekirane ngucap sapa ingsun wa fi qaulin lan ing dalem siji ning kaul kaza rupane aqulu kaza wa fi qauli kaza lan ing dalem kaul kang ya iku aqulu balike maring aku parrajihu mengkoti kaul kang rojeh kang onjo iku khilafuhu nulayani wajhun do'ifun wa ya tabayanu lan jelas nyata pertelo apa kuatul khilafi kuateng khilaf dalam hal hukum wadok fuhulan lemahing khilaf min mudra kihi saking dalil kang den temu mudrok saking dalil kang den temu dening syafingi wamin hadite kembali ke depan. Sampai lagi tulisan tengeriku penorak dandapan nafais sogi rujuk tetorak dandapan nang pinggir tulis nafais digambar kecebong apa gambar kampret ngobahan rujuk wamin halan iku saking nafais piro-piro perkorokan edi nafisun nafisani nafaisu masailun utawi masailu mboten kena ditanwin sebab isim ghairu munsharif wa ilatuhu waznul fi'li ilateng ghairu munsharif sebab wazan fi'il masajidu masailu maqasidu ora kena ditanwin lan tidak bisa menerima kasrah wa min halan iku saking nafais masailu utai piro-piro masalah nafisatun kang edi domaya dumu adumu kang ngumpulaken sopeng sunha ing masail nafisah ilaihi maring muhtasar niki muhtasar niki sing lagi diwaca pinggir iki jenenge muhtasar ringkasan kalimat ringkas terus maknani jero ai ilal muhtasari tegese maring kitab muhtasar fi ma fi madhaniha ing dalam gon penyananing masail nafisah titik yang bagi alangkah baiknya apa ayu khaliya yento sepi atau kosong opal kitab bu kitab ayil muhtasor untuk kitab muhtasor wamalan perkoro yudomu nganggo mabdi majul yudomu kang den kumpulakan opo ma ilahi mari muhtasor. Saya ulang lagi yang bagi alangkah baiknya opo Allah yukholia jento ora sepi opal kitab bu kitab ajil muhtasaru tegese kitab muhtasar wamalan perkara yudomu kang den kumpulaken apa ma ilaihi mari muhtasar ora sepi minha saking masail nafisah rujuke dhuwur minha saking masail nafisah saraha menjelaskan sapa musonet biwasfiha kelawan sifateng masail nafisah
asamili sifate wasfiha, asamili kang mengku lahu maring wasfiha. Apa sing mengku ma apa ma perkara takut dama kang disit apa ma wajah dalam nambai sapa musonet ngalaihi ngatasi ma takut dama idharon krono mertelakan lil udhri krono ngudur alasan fisya jatiha ing dalam nambai masa il nafisah fa innaha mongko teman sedune masa il nafisah iku ariyatun salinan ganti apa badal salinan pengganti cara jawane iku ariyatun salinan minat tangkibi dawa manane zona pinggir yang ora cukup ngani tangkibi saking perlawananing muhtar muhtar niku kaol kang terpilih kaol muhtar tangkib niku maknane perlawananing muhtar berarti kaol yang tidak terpilih bihilaf imam melainkan halnya perkara qobla akan sak durunge masa il nafisah wa akulan ngucap sapa ingsun fi awwaliha ing dalam kawitaning masa il nafisah kultu ngucap sapa ingsun wa fi akhir yalan ing dalam akhireng masa il nafisah masalah yang edi wallahu ta'ala gusti Allah iku alamu zat kang paring kang paling pirsa tamayaju li ta tamayaja lame lam kae nasobaken fingil mudhari li ta tamayaja supayane beda-beda beda apa masa il nafisah ngan masa ilil muharrari saking masalah yang kitab muharrar piro-piro masalah nanggone kitab muharrar wakot kola lan teman-teman ngendika sapa musonep misla dalika ing upamani mengkono-mengkono adoh kultu misla dalika ing mengkono-mengkono kultu siji loro telu tulung lari pendul fi istidrakit tashihi diwasalakan fi istidrakit tashihi in dalam amrih menemukan tashih mensohihkan ngalaiha ing atase muhtasar wakot jadalan teman-teman nambahi sapa musonep ngalaihi ngatasi muhtasar bukatun beleng golet di kalimat muhtasar tulis nang pinggir muhtasar sama dengan ditulis ngerujuk gambar genduwer ya karena ada juga orang gedandapan ya bapak tuh bapak muhtasar nang duwer. Bismillahirrahmanirrahim ngalagi min gairi tamyizin saking tanpa beda artinya apa yang termuat namanya muktasar selalu sama jiplak persis namanya kitab muharrar matan luar baik kakolihi kodene pangandikaning nawawi rujukan tong orna kalimatnya soalnya nawawi kakolihi kodene pangandikaning Imam Nawawi fi faslil khala'i in dalam faslun kang nerakan al khala' khala' niku cara Jawa Timur jamban cara mrikine toilet baitul khala' kamar mandi atau kamar toilet fi faslil khala' in dalam faslun faslun kang nerakan al khala' manane khola niku jamban basa Banyumas jumbleng kakus
terus toilet. Walaya takalamulan orang ngendika sapa musonep tentang bab faslun al-khala. Wamalan perkara wajaddahu. Wamalan perkara wajadda kang mendapatkan sapa sira menemukan sapa sira hu ingma. Ayuhan naziru he wong kang ningali atau wong kang mikir. Nadhara bisa dimaknani ndeleng, bisa dimaknani mikir. Minzorun kacamata alat singgon deleng. Nadhara yanduru nadron undur latandur mandorun mandorun minzorun mithngalun alat untuk melihat. Niku jenane kacamata basa Arabe minzor. Ayuhan nadiru hewong kang deleng, hewong kang mikir, hewong kang ningali fi hadal muhtasarin dalam ikilah kitab muhtasar. Wama wajadtahu, kamu tidak mendapatkan apa yang ada di kitab muhtasar, tidak mendapatkan min ziyadatin, min ziyadati lafzatin, saking tambahing lafad. Wanahwi halan sepadane ziyadati lafzatin alama yang atasnya perkara tetap fil muharrarin dalam kitab muharrar. Kitab muktasar diplak-plak persis karo kitab muharrar. Faktamid mongko bertumpulah engkau secara zaman bahasa mbiyen tetanggena sira tetanggenan iku bertumpu. Ha ing ziyadatul lafzatin, ha ing ziyadati lafzatin. Fala buddha maka tan kena ora mau tidak mau apa minha saking ziyadati lafzatin. Contohnya ka ziyadati kasirin kodene tambahan kalimat kasirin. Disoki zot, zot niku singkatan dari lafad. Kajadati, kajadati kasirin kodini tambahan lafad kasirin. Wafi udwin dan indal anggota zahirin kang zahir anggota kang keton zahir fi kolin dalam pengendikan yang musonep fi tayamumin dalam babagan tayamum illa ayakuna kejopo yento ono oniku bijur hihi kelawan tatu neng wong luka neng wong opo damun getih kasirun kang akeh ana kalimat makrifat ngatok maring nakiroh iki lucu awisinu atau sainu awisainu atau cacat celah atau cacat al-fahisu kang banget fi udwin in dalam anggota dohirin kang dohir anggota tayamum tangannya bengkong jerengguak menjerok apakah debunya harus sampai ke dalam lubang yang ada di tangan tidak dipermurah wakadalan koyo mengkono mengkono fakta midha si loro telu papat limang larik mundur wa kadzalan iku kaya mengkono fak tamidha ma ute perkara wa jadda kang menemukan mendapatkan menemukan sapa sirahu ingma nyatane minal azkari saking pira-pira zikiran atau pira-pira sebutan kalimat-kalimat mukhalifan halenulayani bertentangan lima maring perkara fil muharrari kang tetep dalam kitab muharrar wa ghairi lan gani muharrar nyatani min kutubil fikhi in dalam pira-pira kitab fikih kitabun kitabani kutub faktamid mongko bertumpulah engko bertetanggenan nasira hu ing ma mane mawajad tahu
Fa ini mongko teman setune ingsun iku haqqaqtuhu. Haqqaqtu nyatakan sapa ingsun hu ing ma. Dinyatakan min kutubil hadis si saking pira-pira kitab hadis. Al muktamadati kang den gawe tumbuhan. Kang den gawe tetanggenan. Finaklihi indal menukil al hadis, menukil iku memindah. Li'iktinai ahli krono nemen-nemen ineng ahli hadis bilafzi kelawan lafadeng al hadis bihilafil fuqaha'i, melainkan halnya biro-biro ahli fakih. Fa'inahu mongko teman setune al fuqaha fakihun fakihani fuqaha'u. Paina homo kotaman setune fukoha iku yak tanuna, ik tanah yak tanun iku nemen-nemeni, iku yak tanuna nemen-nemeni sapa fukoha. Galiban ing dalam kaprah umume bimaknahu kelawan maknaneng al hadis. Pakot akdamalan lan teman-teman dinginakan sapa musanek. Ba'da masailil fasri. Ing sebagian biro-biro masalah yang faslun li munasabatin krono penyesuaian, li munasabatin krono penyesuaian au ikhtisarin atau ngeringkes. Warubama kodam tulan terkadang dingin akan sapa ingsun, ingsunnya musanet faslan ing faslun. Kan urutannya biasanya toharoh, bab toharoh gari sholat, bab sholat nggo gari balik maring-maring bab toharoh, ana wudu, nadus, niku jenenge urutan yang paslun, bisa diolak-balik. Kodam tu faslan lil kodam tu, warubama kodam tu lan terkadang dinginakan mengedepankan sopengson musonep. Faslan ing sijining paslun juga lasane lil munasabati krono penyesuaian. Contone katak dimi faslit tahyi tahyiri. Kaitene dinginaken faslun at-tahyir. Tahyir niku kinan milih. Biasane nanggon bab denda. Kinan milih ana niku nanggon bab masalah napa tebusan kifarat. Kifarat tahyir ana kifarat tartib. Tartib niku urut. Nek tahyir kinan milih diantara telu, pilih salah satu. Pada nanggon awan yang Ramadan terjadi jima. Di situ tahyir apa merdekakan hamba, apa ngumpani wong miskin, 6 orang miskin, atau puasa 2 bulan berturut-turut. Itu namanya kifarat tahyir. Tinggal pilih mana yang kamu mau dan yang kamu mampu. Yang kedua ada kifarat tartik. Kena kon bab diat. Antara kifarat tahyir. Koyaron tahyir ana kifarat tartib. Tartib itu huruf. Yang pertama orang mampu baru pindah yang kedua, orang mampu baru pindah yang ketiga. Itu yang tartib. Ada yang tahyir, ada 3 denda, tinggal pilih antara 3. Iku nanggon bab diat, bab kifarat mangke teng mburi. Katak dini faslit tahyir koe dene dinginaken faslun tahyir sing cara jawane kinan milih. Fi jaza israidi ing dalam dendane atau piwalese binatang buron.
nang tanah Mekah tidak boleh membunuh binatang buron. Nanti kenang denda. Dan di tanah suci Mekah tidak boleh nyabuti rumput yang tumbuh dengan sendirinya. Nanti kenang denda. Adapun tanah Arafah, ikut tetanduran itu karena dulu ditanam. Maka pohon yang ditanam itu boleh dipotong, boleh disemplak. Tapi pohon yang tumbuh dengan sendirinya, niku mboten bareng diketok, diganggu lan ditegor. Podo mawon rumput sing tukul sendiri niku haram dicabut nang ngene tanah Mekah. Nanti kenang denda. Tapi kalau yang ditandur mboten apa-apa pada bae kula waktu tong mriko nanduri kangkung. Ya tak petili, ya tak beruni, karena ditandur mboten apa-apa. Lek kadang-kadang nang tanah Arafah niku wong pada bingung tadi, ora kena nukleki wiwitan. Padahal boleh karena pohon itu dulunya itu ditanam. Goyubiyub bukan tumbuh sendiri yang tidak boleh diganggu. Pohon di sana itu apabila sing tukul karepe dhewe, kalau yang ditanam itu tidak masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Fi jazai syaitiin dalam jazak niku denda topi wales binatang buron. Ala fasli dinginakan ngereakan ala fasli fawati. Ingatkan fasrun kanarakan fawat pot atau meninggalkan. Wal ikhsori lan kakepung. Wong arep mangkat haji, wong arep mangkat umroh. Nilang dalan anak militer atau anak tentara sing memang itu tugas yang negara tersebut untuk tidak boleh masuk niku dengan jenane ikhsar, maka wajib bayar dam denda bentuke wedus. Arep mangkat umroh kok terhalang niku jenane ikhsar kakepung, maka wajib bayar dam. Wa arjulang ngarep-arep sapa ingsun mengharapkan intama salamon sempurna opo hadal muktasoru ikilah kitab muktasor. Omatan-matan wardulang ngarep-ngarep sopeng sun antama ing yento sempurna rakin nabi'an antama ing yento sempurna opo hadal muktasoru ikilah kitab muktasor. Wakot tamalan teman-teman sempurna temenan waqot tamalan teman sempurna apa hadzal muhtasaru walillahi lan iku kagungan Gusti Allah alhamdulillah sekabehing puji ngarep-arep ayakuna ing yen to ana apa hadzal muhtasar aniku fi makna syarhin dalam makna kang yaiku sarah menjelaskan lil muharrari maring kitab muharrar. Fa ini mongko teman sedene ingsun iku la akhzafu orang buang orang ngilangi orang buang sapa ingsun ae uskidu tegese orang nibaaken ngilangaken sapa ingsun minhu saking al muharrar sae'an sedikit pun saya tidak membuang dan menggugurkan huruf dan kalimat sedikit pun dari kitab muharrar minal ahkami nyatan saking bira-bira hukum aslan babar pisan babar belas aslan wa matasa aba aslan fi madda zamani wa matasa abalan oratu angob sopokan jenabi aslan babar belas fi madda zamani in dalam sepanjang zaman sepanjang hidupnya kanjeng nabi oratu angob bokti ruwo aja pada angop. Saya sudah belasan tahun tidak pernah angop. Sunnah Rasul sing ora meragat Romawi modalnya gue tinggalkan angop. Para wita kau mau nawang angop, jadi ketone kayak bisa orang betahuri papa. Terus kalau angop moni maning kayak sapi. Angop niku sifat sing elek. Apalagi angop di depan orang. Niku nyepelek nongpong sinang arepe ini kira-kira ngop bisa ngelemburuk turu ngorok kalau sanggup nang arepe wong niku menyinggung perasaan
Bismillahirrahmanirrahim. Minal akami asran wala wala minal khilafilan orang buang saking khilaf. Akhdafu niku ngatope. Walau kana senjan ono apa khilaf oniku wahian lemah ai dhaifan tegese dhaif lemah. Jidan kelawan banget majazan kelawan majaz. Minasakiti saking wong kang gugur akan minasakiti saking khilaf kang gugur. Ma'ama sartaning perkara ae atayati ati. Ae ati tegese nekani sapa ingsun nglakoni sapa ingsun bijami aima kelawan sekabaning perkara istamala kang mengku. Panggilan di istamala kang mengku geng-geng-geng. Panggilan mukhtasar. Istamala kang mengku apa mukhtasar ngalihi ngatasema mashuban haletin barengi sohibah mashuban bimaklan perkara asartu kang isyara soping sun ilahi maring ma nyatane minan nafa isi saking biro-biro edi perkara kang edi almutakot dimati kang dingin nangarep wakot syarat ulan teman-teman nyare atakan soping sun tumandang soping sun ma asyurui sartane tumandang temenan fi hadal mukhtasari ing dalam ikilah kitab mukhtasar fi apa gue fi jam'i juz'in ing dalam ngumpulaken juz latifin kang lembut ala surati syarhi ngatasé gegambaraning syarah li daqaiqi hadzal mukhtasari krana daqaiq nganggo makna isti'arah niku detil lidaqa iki hadal muhtasari krono detilnya jero detil detilnya ikilah kitab muhtasar min haisul ikhtisaru ditoma min wa alzamu idofatan hilal jumal haisu wa ilwa iyuna wan yuhtamal ifradu ilwa maka ilma nangka il adif jawazan hina khaisu janubil hina selamanya khaisu selamanya mudhof maring jumlah baik jumlah ismiyah ataupun fi'liyah min haisul ikhtisar saking sekiranya ngringkes iku maujud khobare mahdhuf min haisul ikhtisar saking sekiranya utawi ngringkes iku maujudun wa maksudi mongko utawi tujuan ingsun bihi kelawan al-ikhtisar iku atambihu ngelingaken mangal hikmati sartane bijaksana fil uduli ing dalam ngalih atau pindah an ibaratil muharrari saking ibarati kitab muharrar wa fi ilhaqi qayyidin lan ing dalam nusulaken atau nemokaken atau nyambungaken wa fi ilhaqi qayyidin lan kelawan nusulaken qayyid qayyid niku syarat au harfin atawa nyambungaken nemokaken huruf fil kalami ing dalam kalimat kalam au syartin atau syarat lil mas'alati kadhe mas'alah wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono mazkur ya kuwe il haqiqatin au harfin fi fil kalam mimma saking perkara bainahu kang bayyana bayyana kang menjelaskan sapa musone bu ingma wa aksaru dalika uti akeh akeng mengkono-mengkono ilhaqu qayyidin dan seterusnya iku minat daruroti termasuk biro-biro darurat sebab ad-daruratu tubihul mahdhurat
Karena darurat boleh melakukan perkara yang dilarang. Darurat. Bismillahirrahmanirrahim. Alatiyo darurat labuda kang tan kena ora mau tidak mau apa minha darurat. Wa minhulan iku saking ilhaku qayyidin mau nduwur. Ilhaku qayyidin au harfin dan seterusnya ma ude perkara laisa kang ora ana apa ma ora ana iku bidoru rijin kelawan darurat walakinahu tetapine ilhaku qayyidin nika nuwur iku hasanun bagus nilene kama ka keterangan kala kang ngendikaken sapa Nawawi tulis maning rujuk gantung Imam Nawawi. Kala kang dikaken sapa Imam Nawawi hu ing ma fil haidin dalam bab haid ngonang jero diungkapaken. Fa idza ing kota alam yahilla qabla al-ghusli ghairu shaumi wa talaqi fa inna talaqa lam yuzkar qablu fil muharramati. Iki cuplikan hukum. Sing sering teko mongna betul sing jenenge adus satu mandi bisa nggo gugurakan dua perkara. Kapan sang istri haid kemudian mandek haid itu belum boleh dijima nang suami kecuali mandi dulu. Hukum niki dengeri. Walaupun tadi saya katakan satu mandian bisa nggugurakan dua perkara. Satu adusan bisa nggugadus mandekeng haid lan bisa nggugadus karena jima. Satu mandi bisa nggugurakan dua perkara. Tapi dalam hal ini kapan wong wadon sang istri haid kemudian mandek jedet suami belum boleh menjima kecuali mandi dulu. Langgar suami singgung celupisan gawang ngene bu ben kuat dusnya sekali jadi. Memang betul tadi saya katakan satu mandian bisa nggugurakan dua perkara. Tapi aturan Quran qoblah ayata toharna arti yata toharna ayat dasilna. Si perempuan tidak boleh dijima oleh suaminya setelah berhentinya haid kecuali mandi haid dulu. Setelah mandi haid baru dijima, setelah jima mandi lagi. Walaupun cara hukum satu mandian bisa menyelesaikan dua perkara. Pada baik adus Jumat wa awalu waktu ghusl Jumati ba'da fajr shadiqi. Pertama masukkan kesunatan adus Jumat sa'wise fajar shadiq sa'wise subuh. Satu padusan bisa nggo nyelesaikan dua perkara, siji nggo adus junub, yang satu nggo adus Jumat. Satu adusan brel niku loro kena. Gugur kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Fi qalihi. Kama kok keterangan kula kang ngendikaken hu sapa Imam Nawawi hu ing ma fi ziyadati lafdhi talaqin. Ing dalam tambahaning lafat tolak fi qalihi ing dalam pangantikaning Nawawi rujuke Nawawi lagi nanggon bab apa fil haid ing dalam babaganing haid artine ngeten faiza ing qata'a mongko kalanis mandek apa haid halla yakhilu lam yakhilla dikarakati sebab lam dikarakati fathah lianal fathata harokatun namaniku
khifatun harokat kang ringan cara lesane ma'rob pada lam yasikha boten kena lam yasik sebab niku bina mudhaf fa'ala bina mudhaf niku kalimatnya double madda asine madada soha asine sohaha dipateni siji soh budine rifha diganti tasdid kapan ketemu jazm ketemu sukun niku difatkah mulai boleh maca lam yahillah saya ulang lagi fa iza inqata amangka rikalen sepedot atau mandek apa haid lam yahillah mangka ora halal qoblal husli dalam satu ring adus apa wairu saumi kejaba puasa niku boleh sampan mandek haid jam 3 imsake atau subuh jam 4 boleh sampan engko aduse jam 5 atau aduse awan mboten napa-napa. Artine Bapak wong wadon niku kewajiban adus mergo mandek hede kan kudune adus tapi urung adus niku boleh berpuasa. Tidak harus adus dulu, wis aduse engko lah waktu subuh utawa dilaturu disit lah aduse esuk lah. Turu 12 satu syawan betul napa-napa sampean keadaan puasa niki dipahami hukum terutama wong wadon artinya bahwa begitu niat puasa tidak harus suci saka hadas gede tidak harus suci saka hadas gede tek contohna ben kowe paham ana bocah wadon metu heter apa ndelawer mbok jam 3 atau jam ya jam 3 mandek tip urung sempat adus nah jam 4 subuh berarti kan urung adus itu tetap boleh puasa nanti adusnya setelah masuk waktu puasa tegas bar subuh artinya wong sing urung adus junub tapi boleh melakukan ibadah bentuknya puasa itu terangkan tengah lagi lam yahila mongkora halal qoblal husi indah satu adus apa sing ora halal wairu saumi sakliane puasa wa talak lan talak sale apa fa inna talaqa mangka maksudne talak iku lam yuzkar tidak disebutkan apa talak qablu ing dalam sadurunge ing qata'a qablu ing dalam sadurunge ing qata'a fil muharramatin dalam biro-biro perkara kang den haramaken Alallahi alallahi ihtimati alallahi lan iku ing atase Gusti Allah Al-Karimi kang mulya ihtimati utawi tumpuan ingsun tetanggenan ingsun fi tamami hadhil muhtasarin dalam sempurnane ikilah kitab muhtasar bi an yuqaddira lan yen to mentakdirken sapa Allah ni ing ingsun ngala itmami hingatase nyempurna akan hadal mukhtasar kama akdaro kaya ulie menakdirkan sapa Allah ni ing ingsun fi ibtidai ing dalam kawitaning mukhtasar bima klan perkara takodama kang wis disit apa ma ngala wajnil khutbati ngatase menaruh ngesogakan khotbah sadurunge sholat Jumat ngalawat ngil khutbati ngatasi nyelehakan khotbah Jumat fa inahu moko teman sutune Gusti Allah iku radda yarudu iku la yarud iku la yarudu ora nolak sapa Allah man ing wong saala kang nyuwun sapa man ho ing Allah waktamadalan bertumpu pasrah diri tetanggenan sopoman ngalaihi ngatasi Allah wa ilaihi lan maring Allah tafwidi utawi pasrah ingsun wa ufawwidu amri ilallah kami serahkan urusanku kepada Allah melalui ngadepi persoalan sing bundet yang akal pikiranmu tidak mampu secara logika maka pasrahkanlah maring pangeran wa ufawwidu amri ilallah fawwadu yufawwidu tafwidan fa'ala yufailu taf'ilan wa ilaihi lan maring Allah digawe terkib ya kena wa ilaihi lan iku maring Allah tafwidi utawi pasrah ingsun
wa istinadilan sumende ingsun. Podho mawon satu arte sumen sumende. Fi dalika ing dalam mengkon-mengkono wada'il khutbati. Menaruh khutbah sadurunge salat Jumat. Nek Idul Fitri khutbahnya setelah salat. Lianal khutbata minas salatil Jumati. Bismillahirrahmanirrahim. Fi dalika ing dalam mengkono wad'il khutbati wa ghairihi lan liyane dalik saleh apa fa'inahu moko teman setune Gusti Allah iku la yukhayyibu ora menyiak-nyiakaken iku la yukhayyibu ora nyiak-nyiakaken sapa Allah man ing wong kosoda kang nejo bertujuan sapa man hu ing Allah wa istanad dalan sumende sapa man wa istanad da wa istanad dalan sumende sapa man ilahi maring Allah. Allah tidak menyia-nyiakan maring man tersebut. Suma qadara tumuli mentakdirkan sapa Allah wuku al matlubi ing tumibaning perkara kang den purih matlub bi rajail ijabati kelawan harapan ijabah kaijaban. Faqala mongko ngendika sapa musane wa as'alullahu annafna wa as'alulan nyuwun sapa ingsun hu ing Allah annafna ing memberikan kemanfaatan bi kelawan mukhtasar ai bil mukhtasar itu kese kitab mukhtasar fil akhirati manfaati fil akhirati dalam akhirat mangke manfaati li maring ingsun bi taklifi kelawan ngarang atau nganggit mukhtasar juga bisa manfaati maring wali sairil muslimina lan maring sekeri-kerine atau sekabening wong-wong Islam aibagihim tegese sekeri-kerine muslimin bi anjul hima kelawan yento memberikan ilham aweh ilham ilham niku satu penemu dalam otak pikiran yang tidak disengaja ataupun tidak dikonsep sebelumnya tak niku ilham bi anjul himaklan yento aweh ilham sopallahum ing muslimin aweh ilham al iktina'a ing nemen-nemeni tekun nemen-nemeni bihi kelawan mukhtasar ba'dohum ing sebagian muslimin bil istighali kelawan menyibukkan diri atau ketungkul bihi kelan mukhtasar kakitabatin kodin nulis si mukhtasar wakira atin dan ini sampai ngesasain itu ya ngaji ya kalau nulis kakitabatin kodin nulis wakira atin dan moco wadafahumin dan memahami wasarhin dan menyaraih atau menjembarkan wasarhin dan sarah wa ba'dohum lan ing sebagian muslimun bi ghairi dalika kelawan liyane mengkono-mengkono istighalu bihi ka kitabatin wa qiraatin iku dhuwure contone kal ihanati kadene membantu pripun ngalihi ngatasé mukhtasar dengan cara napa bi waqfin kelawan mewaqafkan kitab ini kepada orang lain awon naklin atau memindah min balad minal ilal baladi dari satu daerah kitab ini dipindah maring wongke kitab ngono diwaca atau nukokna kitab nggo wongke diwaca ilal baladi maring daerah aw wairi zalika taliane mengkono-mengkono kabeh apa bentuke istigha al istighalu bi dalikane balik maring bil istighali bihi wa nafa'anal muko-muko paring manfaat sapa Allahum ing muslimun istitba'an wa mustatba'an bahwa mustatbi'un wa zaka mustatba'un istatbi' latastatbi' mustaba'un wa yastatbi'u lan amrih mengikuti
apa nafnuhu kemanfaatane muhtasar aidon padha bae karo dhuwur lisa iril muslimina adoh nang jeron kurung aidon padha bae karo lisa iril muslimina aidon cirak lupat mo 6 pitung lari yanahu ka teman setune ghairu dalik lana kau teman setune ghairu dalik iku sabab pun menjadi sebab fihi ing dalam zalik zalik kan apa istighal fihi ing dalam bil istighali membantu pemasaran kitab ini membantu nyebarakan kitab ini kon diwaca ngopong itu namanya sudah dapat kemanfaatan yang kitab ini sebab membantu menyebarkan. Bon, bismillahirrahmanirrahim. Nafnahu aidan li anahu ka teman satune. Li anahu ka teman satune magret. Iki kepriye li anahu rujuk ka teman. Li anahu ghairu dalik. Li anahu ka teman satune ghairu dalik iku sababun menjadi sebab fihi ing dalam nikon dubur bil istighali fihi kakita batin wakiratin rujuk ato detik waridwanahu lan ing keridhane Gusti Allah natope mendhuwur ridwanahu ngani saking ingsun ai arju ridwanahu ngarep-arep sapa ingsun ing ridhane Gusti Allah mulane dadi mansub waridwanahu lan ngarep-arep ing ridhane Gusti Allah ngridani ngani saking ingsun wangan ahibbai lan saking pira-pira wong kang demen ingsun pira-pira kekasih lafal ahibbai bitasdidi kelawan den tasdid bane ahibba walhamjati lan den walhamjati bitasdidi walhamjati lan nganggo huruf hamjah utawi ahibba iku jam'u habibin jadi jama'i mufrad habibin habibun habibani ahibba'u piro-piro kekasih aimin aiman tegese wong ahabba ahabba yuhibbu uhibbu aiman tegese wong uhibbu kang demen sopeng sun hu ingman itu disebut ahibba sing mufradnya habib wa jami'i ngatope ahibba'i wa jami'i wa jami'il mu'minina lan saking sekabening wong-wong iman lafal jami'il mukminin wa jami'il mukminin iku min atfil ami saking ngatof am ala ba'di ifradihi ing atas bagian ijen-ijene al am ala ba'di ifradihi fardun anggota fardani ifrod piro-piro ijen-ijene al-ami detik takarroro digawe mabni majul gen takarroro takarro tafa'ala dadine tufu'ila tukurriro harakati ngoke bingung lati sorope tukurriro idha kanal fi'lu madian duma awaluhu wa kusiro ma qoblal akhir wa idha kana mudari'an duma awaluhu wa futiha ma qoblal akhir wa hadha huwa mabni majhul tukurriro kang den wola wali kang den bolan balen mulane karoro niku mengulang-ulang di basakna Jawa kerekan timbane bolak-balik disebut kerekan asal kata dari karoro yukariru takriron bolak-balik wa tukurriro den ulang-ulang den bolak-balik bihi kelawan
anggitaneng musonet tulisaning yasansanen mandendawa bi kelawan anggitaneng musonet atau ngaranging musonet terhadap kitab apa sing tukurira apa dunga udunga lidhalikal ba'di maring mengkono-mengkono sebagian muslimin dilepok-lepokna alladhi yobakdi minhu kang iku setengah saking alladhi al-musannifu te musanib muslimun sebagian muslimun adalah musanib ada di dalamnya al-musannifu te musanib rahimah muka paring melas asih ho ing musanib sopallah kusjallah ta'ala mulul Allah ngesuk terusane kitabut toharoh kitab nerangkan hukum bersesuci dari wudu, dari membasuh najis, dari adus ganti najis tayamum dan seterusnya wong Islam kudu ngerti pendetilan yang hukum adus wudu, tayamum adus junub ngumbai najis dan seterusnya wallahualam biswab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.